Dumateng Rama Dwija kula Bidhatur palaburan siswa merwakani pawiyatan ing siang menika. Rama Dwija kepareng matur ing ngarsi sagung para siswa sampun sawega anampi seserepan adat Jawa. Tersuwun Rama Dwija pawiyatan palaburan siswa merwakani siang punika siaga sampun nampi seserepan. Kadang siswa parupan kula tampi lenggah satata kanthi tekun pados ngelmi binerkahan kang kawasa. Matur nuwun Rama. Dumateng para kadang siswa kula aturi jumeneng saawit. Para kadang sumangga samya manungku puja kunjuk ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung kanthi njumbuhaken kalian gegebengan soang-soang manungku puja kawiwitan. Manungga puja purna. Para kadang siswa kula aturi lenggah wonten palenggan sakawit. Wonten lepatipun kula nyuwun agunge samudra pangsami wabi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur nuwun Pak Suprat. Kadang siswa sanesipun tetep kedah siaga sawega gentenan ben padha isane. Ngaten Ibu Bapak kadang siswa salajengipun ngadat tata cara Jawi kaliyan sarengan mangke Rama Prasetyo sang legendaris. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem rahayu saking wilasaning Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas miwah Maha Asih ingkang tumedhak tumantuk tuwin tumanem dumateng jiwangga panjenengan dalasan kula. Kacena wonten rikalenggan menika panjenengan dalasan kula sampun pinaring kempal nyawiji rawuh kanthi karaharjan, katentreman, kabagyan miwah kabagas warasan. Saderengipun ngaturaken seserpan ing rikalenggan menika kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun nampi seserpan mangke wit purwa madya wasana saged saestu-estu minangka dasar anggen panjenengan ngudi kawruh ing babagan tata cara Jawi bab adat. Awit menapa adat menika ugi njangkepi bab kapanatacaran. Sanajan to panjenengan basa sastranipun sae, panatacara sanipun sae, renggepipun atur sae, namung menawi panjenengan adatipun tumpangsuh nggih kirang prayogi. Pramila saestu-estu kula remen menawi panjenengan migatosaken menapa ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saderengipun pawiyatan kawiwitan semoga panjenengan kula dherekaken jumeneng ngumandhangaken lancaran permadani kuncara.
Ing salajengipun kula dherekaken lenggah wonten papan sekawit. Kula badhe nglajengaken tata cara adat panggih. Panggayuh amprih gambuwing panggalih dados panggih menika dipun nuradikaken perpanjangannya menawi basa Indonesia. Panggayuh amprih gambuh ing panggalih. Gambuh menika menapa? Cocok. Trep cocok niku gambuh. Mboten gambuh tembang ning gambuh cocok. Gambuh menika cocok. Dados panggayuh menika menapa? Idam-idaman, cita-cita. Panggayuh menika amprih gambuh ing panggalih saged, amprih jumbuhing panggalih ugi saged. Mila sinebat panggihing Sri Panganten Sarimpit. Panggih panganten wonten bebrayan ingkang lumampah. Samangke wonten kalih gagrag inggih menika Surakarta Hadiningrat miwah Ngayogyakarta Hadiningrat. Kekalihipun nggadahi titikan piyambak-piyambak ingkang kedah dipun cethakaken bebedanipun wiwit saking busana, ubara ampe, paraga, lampahing tata cara saha ingkang angka gangsal gending pangiring. Dados panggih menika wonten kalih werni gagrag Surakarta kalih Ngayogyakarta Hadiningrat. Dados mboten sami senajan sami kratonipun ning panggih penganten mo benten-benten. Ingkang kasamektakaken ing tata cara adat panggih paraga niki ingkang angka setunggal. Panganti panganten putri menika ibu kalih. Panganti panganten kakung bapak kalih. Paraga pasrah tampi Surakarta utawi pasrah pisang sanggan Ngayogyakarta. Menika menawi Solo mboten pasrah pisang sanggan menawi Jogja saderengipun dipun panggihaken wonten menapa tebusan. Menika tebusan ngagem pisang ngeraja. Ingkang sekawan paraga lolos duwung. Paraga mapak bisan lajeng juru sumbaga beksan edan-edanan kalih pasang. Sekawan pasang Ngayogyakarta loro blonyo Surakarta. Wonene uburampe kagem pangging Sri Panganten gantal kalih gagrag Solo menawi Jogja 7. Lajeng angka kalih bokor isi toya miwah sekar, lajeng tigan ayam angka sekawan sindur Solo, kembar mayang sekawan Solo menawi Jogja kalih. Rujak degan mantu sepisan, lajeng angka 7 kacar kucur arta receh beras kuning empon-empon kacang kawak 8 sekul punar sekul rendeng pisang sanggan menawi wonten Jogja. Lajeng bokor saha tigan ayam, bokor miwah tigan ayam saha sindur menika gagrag Surakarta. Ranu pada ing panggih Jogja. Ranu pada menika wijikan. Ranu menika toya, pada menika suku utawi samparan. Ranu pada mijiki samparan. Ranu pada ing panggih Jogja. Lajeng kerobongan. Kerobongan menika menawi Surakarta dalah Solo menika benten malih bab kerobongan. Nami sak mangke kerobongan menika panggihipun menika mangke wonten kerobongan mboten wonten Jawi kados wonten ing pesisir menika.